sami dipun preksani ampreksani paguyuban kita jadi lane karo jaman saking dusun lobong margojo ricik umricik banyune wis tekan sedelo maneh bapake wis tekan
Ala-ala sing ngono aja ngono sing sayo sing rukun rujanan nas pandase wajahi gelas tiwas-tiwas labuhe wong ora gagas tiwas-tiwas labuhe wong ora ngono aja ngono sing sayo sing rukun rujak blimbing rujake wong ayu kuning miling-miling goleke sing resir kuning miling-miling goleke sing resir kuning pangkur romo-lomo kala-kala cakri slendro padat sanga uga dadi sarana manunggal lair terus sing batin maju pantang bunyi kanggo maju ono aja ngono sing sayo sing rukun rujak dondong pantase wajahi nglodong bangun praja sing sayo saeka praya bangun praja sing sayo saeka praya pangkor rama-lama kala-kala cakri slendro padat sanga uga dadi sarana manunggal lair terus sing batin terus maju pantang mundur
aja ngono sing saya sing rukun kembang apring talumpreng tibane mireng kudu eling marang Gusti kang paring kudu eling kang paring ono aja ngono sing saya sing rukun kembang unik kandor pinggir kali ayo padha ngati-ati kena cari ayo padha ngati-ati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qouli ma ba'du. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh, minggahipun para pepundhen ingkang kinabekten. Wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja ingkang pinangka satriyaning negari. Ingkang pantes tinurat dumateng kawula jasih. Saha ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Shahiful Bait nonindih Ibu Gati sekeluarga ingkang kula hormati. Sumrambahipun dumateng sedaya pamirsa kakung putri enem sepuh ingkang dahat kinurmatan. Keparenga kula ing mriki nyuwun pangapunten awit kumawaning ngadeg jejer. Nggih, awit muli dawuh saking ingkang Hamengku Gati menawi nggih Bapak Kris Suyanto kinen matur wonten ngarsa dingandika sedaya. Ananging saderengipun kula matur dumateng Bapak Kris Suyanto saha Ibu Gati sekeluarga kula aturi tindak wonten ing papan pamentasan kangge ngujari luar nggih ingkang dados
pengunek-unekipun samangke ngudari kupat luar sesarengan. Nggih, monggo. Teng kanan kiwa tengen kula. Bapak Bancak Doyok monggo ingkang ngasta kupat luar. Nggih, atur kula lajengaken pramila Bapak Kris Suyanto saha Ibu Gati sak keluarga ngawontenaken pementasan noni nggih kuda lumping seni jatilan campur saking Lebeng Margorjo. Awit Bapak Kris Suyanto ngrumaos bombong sanget remen amargi sampun kaleksanan ngitanaken utawi nyunataken putranipun wonten ing wekdal wulan ingkang sampun kelampah. Pramila kala rumiyin sak ngajenge putranipun ingkang asesilih Tole Airlangga Tri Novianto menika sak menika larenipun sampun sehat, mboten pulih lho nika niki, sehat lho. Nggih, pramila Bapak Kris Suyanto ngujari luar. Ele sesuk kowe nek tak kitanke, sesuk tak seneng-senengke nek wis mari aku arep ngedunke kanca jatilan. Lah pramila wonten ing dalu menika Bapak Kris Suyanto estu ngujari luar anggenipun gadah pengunek-unek. Nggih menika ngawontenaken pementasan kangge nglipur wonten ing warga masyarakat Kadisana saha sak kiwa tengenipun. Pramila kula suwun Bapak Kris Suyanto saha Ibu Gati kalian Mbak Puji menika wonten sekawan ujung menika kula aturi nyepengi setunggal-setunggal mangke kula etang wilangan kaping 3 mangke nyendal sesarengan. Monggo nyepengi setunggal-setunggal. Mangke para kadang pradangga kula suwun talu nggih wilangan kaping 3. Kula etang. Setunggal kalih 3. Alhamdulillah. Wis dadi raja entuk dhuwit seneng. Nggih, dumateng pamirsa sedaya mangke pindhake nang wicaksana anggen kula matur kathah wekdal sampun dukam dalu sugeng mirsani pementasan kuda lumping babak beksan Tunggarana samangke kalajengaken ngantos paripurnaning samangke. Nuwun matur suwun wekdal kula sumakaken sedaya pradonga. Menika wau kupat luar ingkang sampun pun usadani. Mugi-mugi putra ingkang dipun kitanaken benjang dasa putra ing saleh bektos dumateng tiyang sepuh lan taat dumateng agami. Allahumma amin. Katri gumulung mangrempaking wadya bala 3000 makira rena nanggana ronanggono gawe gelar sira wang-wang
sepi sapa ler sapa sabang sange pasang
perang tanding uro Bisma. Redo mawon
tulus pangestu netya dasar kembang omongan aja gawe wirang pesta ora kepateno mane bae bagus yen kok situ makai kleno para prajurit lamun bisa sira anulada kadya muni caritane Asa, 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 asa.
yuk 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 yuk. Yuk yuk yuk. Yuk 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 yuk. Anjas morari mawe Mas peraku Dening aku. Ojo gagang tinggal terus mlayu, kudu piti tinggalmu. balas Karo do manunggal warisan budaya micil seka Glebeng Maduraja. Pamrokone isih muda-muda kang dipimpin Bapak Suparyanto. Jogete katon alus, sing joget katon bagus-bagus. Rinenggo busanane laras lan iringane gandeng luwes saya nyeng semake. Yuk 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 yuk. Harap. Ojo pede tinggalmu, larut cayamu kowe. Mati dening aku. Yuk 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 yuk. kuwi apa-apa kuwi kambang maladi Anggota, meduna anggota. Ya yuk. Korupsi, korupsi. Ya iyo, ya iyo. Yuk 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 yuk. Idul kae apa manopala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama
Yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ing angkasa
Amore selama
cedhek pangan apa pangan walang ana prawani terdandan nganggo klambi lurik ngisore clanane lurik katon linggon dingklik karo nyanding kacang tasik pangandaran balik kasih ora bayaran yo ayo hae rono mrene sakertane ibu nani lawange dikoti jendelane padha ditutupi iki wis wayahe jam siji wis wayahe weteng putih kabeh yen tak takoni mesti maksuli ora weruh kabeh yen tak takoni mesti maksuli ora weruh sipunandi lawange dikoti jendelane padha ditutupi iki wis wayahe jam siji wis wayahe weteng putih kabeh yen tak takoni mesti maksuli ora weruh kabeh yen tak takoni mesti maksuli ora ngerti oleh aleo anake tadan melayu mitan diober-ober macan oleh aleo anake tadan melayu mitan diober-ober macan jare simbah karsan kuwi jagoan yen dong perang karsan mesti menangan bajul ula apa maneh si macan mesti kalah yen mungsuh karo tarsan oleh aleo anake tarsan melayu ngitan diober-ober macan Nggih mekaten menggah atekan beksan Tunggorono. Mboten dangu malih, mboten ngantos sedasa menit. Badhe kawiwitan beksan mustikan kalih nona nggih adik-adik saking dusun Klebeng. Sugeng ngantos
sugeng nyengkecaken lenggah. Matur suwun.